Faslun fi wujubi ada'il wajibati wa tarkil muharramat. Fi wujubi ada'il wajibati kang tetep ing dalem mertelaken wajibin nekani pira-pira wajiban wa tarkil muharramati lan ing dalem ning wajibin ninggalaken pira-pira perkara kang den haramaken. Di fasal iki mertelakno bahwa setiap mukallaf wajib melakukan kewajiban Islam dan meninggalkan yang diharamkan dalam Islam. Ya wajib ala kulli mukallafin ing atas saben-saben mukallaf sing dimaksud mukallaf sapa? Ai balighin tegese wong balik akilin kang duweni akal. Apa sing wajib ada jami'i ma nekalis kabehane perkara aujabau kang wajibaken ing mah sapa Allah Ta'ala alai ngatasi mukallaf. Di saben-saben mukallaf diwajibkan melakukan semua apapun yang diwajibkan oleh Allah terhadap mukallaf dengan kafah keseluruhan. Yang dimaksudkan kafah niku melakukan sesuai dengan kemampuan. Kapan-kapan dia sudah melakukan sesuai dengan kemampuan itu sudah dikatakan kafah. Dan kafah itu juga menyangkut kewajiban dari Rasul yang melalui siapapun, tidak sampai kita membedakan. Dalam hal ini yang dianggap Islam kafah adalah ahli sunnah wal jamaah, sekalipun tidak melakukan khilafah. Kenapa? Karena ahli sunnah wal jamaah melakukan kewajiban yang datang dari Rasul, tidak membedakan dari siapapun. Dari sahabat, semua sahabat. Beda dengan Khawarij yang tidak menerima hadis-hadis dari sahabat Muawiyah, hadis-hadis orang yang menerima tahkim. Beda dengan Syiah, tidak menerima hadis-hadis yang diriwayatkan dari selain ahli bait, yaitu dari sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Isa, gak mau. Karena mereka mengkafirkan sahabat Abu Bakar, Umar, dan Aisyah, sehingga tidak disebut dengan Islam kafah. Sebab sebagian termasuk yang akhir-akhir itu Wahabi juga tidak termasuk golongan Islam kafah, dikarenakan tidak menggunakan hadis-hadis yang menurut mereka bertentangan dengan pemahaman mereka dengan ayat Al-Quran, sehingga tidak mau menerima hadis ziarah kubur, tidak mau menerima hadis bahwa pahala bisa wusul kepada seorang yang sudah mati, sedekah bisa wusul kepada orang yang sudah mati, hanya karena mentafsiri dawuh Allah wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Perlu kita ketahui, kalau mereka membuang hadis sahih hanya karena pemahaman wa an laisa lil insani illa ma sa'a, perlu kita ketahui bahwa pemahaman mereka dengan pemahaman Rasul lebih tinggi mana mesti kan ngoten. Wong Kanjeng Nabi mawon yang memahami wa an laisa lil insani illa ma sa'a, tapi beliau mengatakan donga iso sampai nang mayit. Buktinya sahabat yang menyolati pada mayit, beliau juga menyolati pada mayit dengan mudahkan Allahumma firlahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Aisyah juga menjelaskan ketika ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah mengatakan bahwa ibunya telah meninggal, inna ummi matat. Azunnu lau takalamat fatasaddaqat. Saya mengira kalau dia itu bisa berbicara, dia akan sedekah.
Apa yasil apa tanfa'uha in tasaddaqtu anha ya Rasulullah. Kalau saya sedekah untuk ibu saya apa bisa manfaat? Kanjeng Nabi dawuh na'am tanfa'uha. Lha ngono kok hadis iku hadis sahih hadis Bukhari dibuat. Gak mau karena gak bertentangan dengan wa alaisal insan ila masa. Katanya bertentangan dengan qot'i. Bukan qot'i. Quran qot'i tapi pemahamanmu yang gak pas. Nah ini juga sehingga mereka tidak disebut dengan Islam kafah. Kita menerima hadis dari manapun dan menerima hadis sahih, bahkan menerima hadis hasan. Hadis ahad juga kita terima. Dari golongan Hizbut Tahrir tidak mau menerima hadis ahad sehingga boleh ciuman. Karena larangan untuk ciuman itu hadis ahad. Itu diantaranya. Yes. Contohnya kewajiban kasolati wa zakati wa shaumi wal haji wa raddil mazalimi lan balekaken pira-pira perkara kang den zalimi jinten cukup bondo gosok nyuri harus dibalekno. Wajib lan wajib ala ing atase mukallaf aidon apa ayu adiyahu yen to nekani sapa mukallaf ing wajibat alama halin teping ngatasi perkara amaro kang perintah ing mas ing kang mukallaf sapa Allah pikiran mah minal ityani nyatane nekani biarkani iklan pira-pira rukune mah wa syuruti lan pira-pira syarate mah. Di dalam melaksanakan kewajiban tidak hanya sekedar melaksanakan kewajiban tapi dia diwajibkan untuk melakukan kewajiban sesuai dengan tata cara yang diatur oleh agama. Sholat ya ora terus hanya aqimis sholatal dzikri pokok eling nang pangeran, ndak. Di samping eling nang Allah karena kita larangan untuk berlupa wala dengan dawuh Allah wala taqrabu sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, juga diwajibkan kita melakukan sholat sebagaimana yang telah dilakukan oleh Rasulullah karena Kanjeng Nabi dawuh sallu kama ra'aitumuni usolli, sholatlah sebagaimana pengetahuanmu di dalam sholatku. Pengetahuan sahabat di dalam sholatnya Rasulullah beda-beda, akhirnya caranya ya sesuai yang diketahui. Untung Kanjeng Nabi tidak mengatakan sallu kama sholaitu. Wah, kalau kama sholat itu kalau Rasulullah mengatakan semacam itu muncul kabeh, tidak ada yang bisa melakukan sholat sebagaimana sholatnya Rasulullah. Tapi Kanjeng Nabi jauh sallu kama ra'aitumuni usolli sebagaimana pengetahuanmu. Nah, pengetahuannya menurut Sayyidina Anas Kanjeng Nabi ini maca bismillah. Pengetahuannya menurut Dewi Fatkal Aisyah Kanjeng Nabi gak maca bismillah langsung alhamdulillah. Ya sesuai dengan itu saja gitu. Pengetahuannya Imam Syafi'i ketika imam bangun rukuk sami Allahu liman hamidah, makmumnya juga ikut sami Allahu liman hamidah. Tapi pengetahuannya menurut Imam Malik ketika imam mengangkat dari rukuk sami Allahu liman hamidah, makmumnya tidak mengucapkan sami Allahu liman hamidah tapi mengucapkan Rabbana lakal hamd. Itu sama Bu. Wes. Adan sesuai sallu kama ra'aitumuni usolli. Nah, sedangkan sholat tarawih dengan berjamaah Kanjeng Nabi hanya 3 hari. Nah, kenapa kita kok tidak 3 hari? Karena kita mengikuti dawuh Kanjeng Nabi iktadu bi Abi Bakrin wa Umar. Rawahu Daud At-Tirmidzi. Melo kuwi karo Abu Bakar dan Sidina Umar. Nah, Sidina Umar mengajak kita sholat berjamaah tarawih.
Sehingga sholatnya disebut dengan taraweh. Makanya kalau kita sholat taraweh itu bid'ah Kanjeng Nabi gak namanya kan sholat taraweh gitu. Yang sholat taraweh itu Sidina Umar, dan yang memberi nama taraweh itu para mustahidin. Ya, Kanjeng Nabi qiyam Ramadan, qoma Ramadan. Nanti mangkoma Ramadana sapa wong sing sholat bulan Ramadan tidak man sholat tarawiha. Nah, ini ada keterangan man sholat tarawiha fil awal oleh ini itu di dalam apa itu Riyadhus Shalihin Duratun Nasihin itu ya entah itu dengan kasar atau bagaimana, wallahu a'lam bishawab. Paruknu mongko utawi berarti harus mengikuti syarat dan rukunnya. Tidak sah sholat tanpa syarat. Gak menghadap kiblat atau gak tutup aurat padahal mampu. Pakaiannya enggak suci. Atau gak melakukan beberapa rukun. Kanjeng Nabi tidak menghitung rukun. Makanya ulama menghitung rukun juga beda-beda. Ada yang mengatakan 13, ada yang mengatakan 12. Ada yang mengatakan 17, ada yang mengatakan 18. Itu cara penghitungannya saja berbeda, tapi esensinya sama. Nah, kalau yang 17 ya ruku, tumakninai ruku, iktidal tumakninai iktidal. Kalau yang 13 tumaknina dihitung 1. Nah, sehingga nggak ada tumakninai ruku gak dihitung siji, tumakninai iktidal sujud awal, sujud kedua, julus bena sajdah ini tumaknina 5 gak ada, berarti 17 dikalongi 5 karek 12, tapi dihitung 1 mulai jadi 13. Lah yang mengatung 12 ya benar, tumaknina itu bukan rukun tapi syarat ruku kudu tumaknina, iktidal kudu tumaknina, kan sama saja menurut cara menghitungnya saja. Kenyataannya di dalam sujud juga harus meletakkan anggota tubuh juga nggak dihitung kok. Tapi syaratnya sujud. Nah, yang mengatakan 18 memasukkan niat khuruj anis sholat. Ya wis gak apa-apa lah. Faruk numangka uti kang aran rukun iku mah perkara wajib kang wajib apa mawang kota alam dadi pedhot apa mah. Dadi pedhot itu putus-putus. Rukuk, setelah rukuk ya ganti tidal putus terus ganti sujud. Nah, syarat kayak dari awal sampai akhir harus itu. Misalnya suci ya dari awal sampai akhir kudu suci. Dari nutupi aurat dari awal sampai akhir orang nutupi auratnya tertutup. Nah, mereka yang kudu nutupi aurat ya repot. Oleh rukuk terus nutupi aurat. Jadi aurat. Wasartu tawi syarat iku mah perkara wajib kang wajib apa ma wastamarolan dadi tetep apa ma min awalihi ila akhirihi. Wayastani bulan ngedono sapa wayajibu alai ayyu adiyahu wayastani balanya ngedoi sa mukallaf mubtilati ing pira-pira perkara kang batalaken ma ayyu baidah iki ngedoi sa mukallaf ana sang mubtilat. Nah, salat melakukan salat tapi gak lakoni mubtilat. Nah, salat kok mencolot. Lane salat ana kodhok mencolot batal. Kenapa ana salat kodhok mencolot? Lah nek ana kodhok kok mencolot ya ora usah mencolot nunggu ya, ben kodhok ya sing mencolot. Nah, salat memakai masker lah. Nah, apa salat memakai masker? Sebelum salat pakai masker, jangan waktu salat pakai masker. Itu kalau gerakan 3 kali batal ya. Kalau tidak sampai 3 kali ya enggak apa-apa. Nah, salat sarungan ora oleh. Sholat kok sarungan itu mubtilat. Nah, sebelum sholat sarungan jadi waktu mulai awal. Kalau waktu sholat jangan sarungan, sholat kayak sarungan
Termasuk ada sholat, waktu sholat kok ada binatang nginceng, batal sholatnya. Apa? Kermi. Yang sholat kok kermi ini metu, ya batal, karena wudhunya batal. Wajib ala ing atase mukallaf iku li mukallafin apa amruman merentano wong ro'au kang ningali sapa mukallaf ing man tarika sein ing tinggal suci-suci mindakang tetep saking arkan wasyurut biadai oleh perintah biadai kelan nekani ma diwajibkan memerintahkan kepada orang yang diketahui meninggalkan sesuatu rukun dan syarat kalau memang sesuai dengan mazhabnya orang yang telah diperintahkan. Nah, kalau ada orang Fatihah gak baca bismillah, memang mazhabnya dia tidak baca bismillah, ya kita nggak diwajibkan untuk memerintahkan dia baca bismillah, ngoten lho. Kenapa memang menurut mazhabnya mereka enggak masalah. Oleh ono wong mari cantuk ora wudu. Nah, itu Hanafi ya wajib mengingatkan. Syafi'i ndak karena cantuk gak batalkan wudu. Dalam betul Imam Syafi'i tapi cara Imam Abu Hanifah cantuk itu batalno. Nah, bukan cantuknya tapi mengeluarkan darah itu loh. Nah, itu membatalkan wudu. Di antara nih demek farji. Cara Abu Hanifah ya ora batal. Wajib-wajibne dhewe. Alaisa juz'an minkum apa itu bukan dikis semua ngene. Hadise kan ngoten. Nah, Abu Hanifah Syafi'i ya batal ngene. Karena ana hadis man masafar jaufal ya tawaddo. Bukan Hanifah ya tawaddo niku pakai tawaddo niku ya sunat aja. Diwajib karena apa? Karena yang harus diwajibkan amar ma'ruf nahi mungkar itu yang mujma'un alaih. Tidak boleh, tidak kewajiban kita, tidak boleh kita amar ma'ruf. Mungkin nahi mungkar yakni ingkar terhadap yang mukhtalafun fa. Dan kecuali kalau mukhtalafun fa-nya itu ghairu mu'tadin bihi adan. Tidak boleh kita amar ma'ruf nahi mungkar itu hanya disesuaikan dengan pemahamanmu sendiri. Yang sekarang ini membabi buta seperti orang-orang yang punya pemahaman bahwa orang kafir wajib dibunuh dengan waqtul musyrikin min haitsu wajadtumuhum wa khudhuhum wa qutuluhum ulamassad. Waqtul musyrikin min haitsu wajadtumuhum wa khudhuhum wa qutuluhum wa qutuluhum ulamassad. Akhirnya ngebom itu tidak boleh karena hanya sesuai dengan pemahaman. Dan boleh melakukan perkara yang sesuai dengan etikotnya itu dalam masalah individual. Ya niku kamu sholat mazhabmu terserah. Kamu lakukan sesuai dengan keyakinanmu. Tapi kalau hukum sosial tidak diperbolehkan, kita melakukan sesuai dengan mazhab kita sendiri. Namun untuk hukum sosial harus sesuai dengan yang ditetapkan oleh pemerintah. Ini pusing. Karena apa? Karena hukum zahir niku tugasnya pemerintah, ulama tidak boleh ikut-ikut di dalam masalah hukum yang misalnya pada zahir tapi urusannya batin. Ziarah kubur gak masalah, pokok yang penting tidak sampai melibatkan orang lain. Yang melibatkan orang lain, masa dan sebagainya itu harus sesuai dengan undang.
Salat tarawih silakan, tapi kalau melibatkan orang banyak harus ada ketentuan dari pemerintah. Ini membahayakan apa tidak? Ketika pemerintah tidak boleh, ya nggak boleh, menurut Lho niki lho, pemahaman yang ngenten iki angel mboten iki ngenten niku. Aja langsung brak. Ini dalilnya ini, hadisnya ini. Kalau kamu amalkan sendiri sudah sakarep-karepmu. Awyatruka utawa ninggalaken sapa man ro'ahu syai'an suci minal saking arkan wasurut bil kulliyati kelan total syai'an suci minal arkan bil kulliyati kelan total lakin yakti tapi nekani sapa man ro'ahu biya kelawan syarat lan rukun ala ghairi wajiyah kali tetep ing atase carane syarat lan rukun nai tarikiyat kesidalane syarat lan rukun. Contohnya kaidiane rukuk wasujud bi ghairi iqamati sulbihi. Baina sulbi wa taraib sulbihi. Sulbun atas sulbi wiko bekas. Kok iko dibekas ngono piye? So iko bekas. Kita wajib melarang pada mereka. Ya pancen wonge mazhabi kewajiban. Termasuk gak bungkuk apa gak lara boyo, lara boyo ya wis. Kama bil hadis, kaya ing dalam hadis rupane annau temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Quran ningali sapa Kanjeng Nabi rajulane wong lanang layuti mukhali ora nyempurnakaken sapa rajul ruku ing ruku rajul wayang koru ora iku gak tasdid nakara yang wayang kuru lantul nutul sapa si nutul sapa rajul fi sujudi dalam sujudi rajul kaya manuk ora ditetepno wa ali tawi rajul ku yusalli sapa rajul faqala sapa kanjeng Nabi lau mata hadza ala halimata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baik ditenono iki lau mata lamun mati sapa hadza iki rajul ala hali tapi ngatasi tingkai rajul si panggang ngene ae kok mati mata moko mati sapa rajul ala ghairi millati Muhammadin halin tapi ngatasi agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, begitu Kanjeng Nabi negor. Kita tahu wilayah Kanjeng Nabi khilafah nubuwah niku kepada orang awam dan orang khusus zahiran wa batinan. Kayak wilayah ulama batinan saja bener lho. Dan Kanjeng Nabi bisa menentukan hukum ya pancen ngono hukumnya kan lho. Kalau kita kan setelahnya hukumnya Kanjeng Nabi terus beda-beda pemahamannya. Nah, semua dan kita tidak boleh mengajak orang untuk mengikuti mazhab kita, tidak boleh. Nah ini yang sekarang sulit untuk dibedakan, itu jangan sekali-kali engkau terpengaruh dengan tuntutan orang lain, jangan menuntut orang lain melakukan tuntutanmu, itu yang paling penting. Tapi lakukan sesuai dengan tuntutannya sendiri-sendiri. Ya melok gurune dhewe. Tapi jangan menyalahkan orang lain. Boleh kau menganggap salah, tapi jangan menyalahkan. Ini loh. Boleh kau anggap itu kafir, tapi jangan mengkafirkan. Sudahlah biar kafir sendiri aja. Ini loh. Paham ya? Oh, ini angel hukum ini gitu. Hukum ini angel. Wah ini kajian Rasulullah saja ada orang melakukan salah ditegur. Kenapa kita tidak boleh? Wah. Wilayahnya beda, khilafah nubuwah, ono Guriyasatun nubuwah, siyasatul nubuwah, siyasatul ulama, aku umaro, siyasatul ulama, siyasatul mu'ad, ada beda-beda. Kanjeng Nabi bisa, makanya
bisa khilafah pada Rasulullah itu bisa karena Kanjeng Nabi berhak untuk menentukan semuanya. DPR-nya Kanjeng Nabi, MPR-nya Kanjeng Nabi, eksekutifnya Kanjeng Nabi, di legislatifnya Kanjeng Nabi, itu kemudian yuridisnya juga Kanjeng Nabi gitu. Wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis dan halimane ana temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sama Kanjeng Nabi lah yang dulu nek sik urip nang pondok niku penak sakarepe ngukumi. Nah, nang masyarakat salah titik wah digebyoki wong. Layan dulu ora iso ora kena ora ningali kelawan ridho sapa Allah ila salati abdin. Ningali apa gak ningali ngoten. Tapi ora ningali kelawan peninggal ridho ila salati abdin maring salati wong layu ki kang ora dijegaken sapa abdin sulbahu ing iku kasih abdin baina rukuin dalam antara ruku'i abdin wa sujudi lan sujudi abdin. Nah, dalam hadis itu juga dikatakan Allah Ta'ala tidak akan ridho memandang sholatnya seseorang yang enggak ngadeg jejeg, jika ngangkat sulbun di dalam rukuk dan sujud, antara rukuk dan sujud. Gini niku artinya gak ngadeg jejeg. Tapi ya dia kudu orang antara rukuk dan sujud gak dipisah dengan ngadeg jejeg. Tapi ini kewajiban dalam sholat wajib. Untuk sholat sunat ya alal muktamad belaka. Jadi gak ngangkat sulbi niku gak masalah kalau dalam sholat sunat. Jadi mari rukuk ngangkat plok langsung sujud gak apa-apa. Ya kira yang dulu gini. Niki sholat wajib, sholat sunat enggak, karena i'tidal itu termasuk rukun pemisah, rukun qasir yang hanya misah yang diwajibkan misah niku hanya dalam sholat fardu untuk pendapat muqabilul muktamad. Nah, muktamad ya wajib dari fardu dan tidak lah. Dalam hal ini ya digawe sholat tarawih ngono kae, akhirnya sholat tarawih berapa menit, 10 menit ngono kae, mergane ora itidal. Mutu itu maknina, tumaknina itidal ora wajib kok tumaknina. Kok terus julus banasa sadane gak tumaknina, ora julus ora apa-apa ngono Banyak jalan menuju Roma kan ngono semaunya. Wa filan iku tetep ing dalam hadis dan kalimane Annabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh kanjeng Nabi aswa unasi utawi luwih elek-elek menungso apane sarikotan maline nyolongi iku ala wong yasriku yasrik fakot saraka akhullah iku yasriku kang nyolong sapa ala min salati sang salati aladi. Jelek-jeleknya maling adalah maling salat. Maling salat iki to. Qalu matur sahabat ya Rasulullah kaifa halika ya apa yasriku nyolong sapa minas salat. Bagaimana ada maling salat ya Rasul? Kok maling salat? Gola kanjeng Nabi layutimu maling salat iku layutimu wong kang ora nyempurnakaken ruku aing rukuke salat wala sujudah. Lantas sujud salat iku maling. Rawai hadis al awal sapa At-Tabrani wasani sapa Imam Ahmad wasali sapa Jampun minikum kang tetep saking Jampun Ibnu Khuzaimah fatah dalika ing mengkono niku lho awab kama fil hadis mazkur minar ruku' wasujud niku Sopo Ar-Ramli wajib bulan wajib alai ngatasi kuli mukallaf apa ruhu nyereng ing man ro'ah waliki bi amrin qawiyyin. Nah niki Kanjeng Nabi niki pemerintah pun tidak diperkenankan menekan seseorang untuk melakukan yang mukhtalafun fih. Kenapa? Itu kalau urusan yang individu, urusan batin.
boleh memilih yang mukhtalafun fiqh kalau memang di situ hukum sosial. Bahkan bisa taat kepada hukum siasah. Pemerintah tidak boleh mewajibkan masyarakatnya harus mengikuti Syafi'iyah. Kecuali deklarasi di Aceh wajib mengikuti Syafi'iyah. Itu piye karepe ngoten niku, Tidak boleh pemerintah menekan kon mengikuti mazhab ini. Makanya Imam Malik ketika diminta oleh Khalifah Harun Rasyid agar rakyatnya semuanya mengaji kitab Muwatta, nggak kerso, gitu. Menyadari gitu ya. Padahal itu yang memerintahkan raja sudahlah. Nanti kalau sampai setuju, dok semuanya harus ikut. Gak bisa semacam itu. Yes. Paham lagi? Angel hukum iki angel, terus terang angel. Karena kalau di sini langsung qahlu bi amrin qawiyyin ala dzalik ayat syai'in matrukin bil kulliyah au mau perkara atakang nekani sapa wong ala ghairi tariki ngatasé liyane dalane zalik minal arkan wa syurut bitorikihi kelawan oleh lakoni bitori kelawan dalane zalik kongkon pekson, tapi itu yang mujma'un alaih, yang mukhtalafun tetap tidak boleh kita paksa. Ada sing wedok kate ngombe nabit menurut Hanafi, lha iki boleh dipaksa oleh rajul gak oleh, karena itu urusannya masalah makan mengganggu nanti rajul. Pokoknya itu mengganggu apa ora. Jadi laki-laki itu tidak boleh mencegah kepada wanita melakukan segala sesuatu apapun yang menurut dia boleh, selama hal itu tidak mengganggu urusan istimta. Niku sing kewajibane wong lanang niku nyekuno ora terus wong lanang itu harus manut kon Adam, harus manut kon mbah manut nyapu manut, ndak. Namun alhamdulillah Allah Ta'ala telah memberikan karakter wanita senajan ora wajib nglakoni ngoten niku. Lah fikih itu bagaimana? Ya ketika terjadi sikok niku harus ada perhitungan. Karena fikih niku tulisannya fikih perhitungan ngono. Nah, makanya sebelum fikih kita tidak usah ke fikih dulu, ke akhlak saja. Nah, yang penting gak melanggar. Ingko daro lamun kuasa sapa ngalih ngatasi mazkur minal amri wal qahri. Wa ila lamun ora kuasa wa ilam yaktir ala zalik ing ngatasi mazkur minal amri wal qahri. Ya wajib paling ngatasi mukallaf paling ingkar ail karohat kesesengit wa nahilan nyegah dari kalfili saking mengkono penggawean biqalbihi atine ai. Nah ini aja salamun apa sepanil kali saking maksa wal amri lan perintah. Ini yang menjadi masalah. Memang kewajiban itu sampai wajibane niku sing paling dhuwur lek seiso maksa dengan niat gak boleh, hanya cukup dengan lisan. Kalau mampu dengan lisan gak cukup dengan ingkar bil qalbi. Tapi mekanisme dalam melaksanakan gak seperti itu. Yo fal akhaf sumal akhaf. Kalau dengan hati saja dia sudah cukup, gak boleh dengan lisan. Kalau dengan lisan gak boleh cukup, gak boleh dengan iya. Jadi marotib. Untuk ini derajat, tapi untuk mekanisme pelaksanaannya marotib. Ini
banyak yang nggak paham, yang sehingga di dalam pelaksanaan langsung ya pentung. Kena bawa pentung, kok bawa pentung? Ya iya kok bawa pentung, sering pentung. Mestinya kita kan yang ngaji di masjid kok malah bawa pentung nang pasar. Lah iku kok tugase hansip napa? Wis malah ngaji niku angel. Nek kalian kita baca ini kan sekilas gitu. Ini darajat kemampuan harus sampai ke sana, tapi dalam mekanismenya enggak. Fal akhaf sumal akhaf seperti takusoil. Diketak tok sudah melayu wis ora oleh di kepuki ngono lho. Ki marotib. Wa dzalika utekun ingkar bil qalbi iku azaful iman. Minimal kewajibane wong iman. Nah niki. Ay akal lumat tegese luwih gedhe perkara ya jamu kang wajib apa mal insana ing menungso. Ay mayajibu tegese ya perkara wajib perkara wajib kang wajib apa ing ngatasi insan intal azzi dalam marikalane apes aidu fi andalika sang kono kohrun. Nek gak mampu berarti paling minim ingkar bil qalbi itu tidak bisa ditawar, karena ingkar bil qalbi kan urusannya dalam hati, tidak akan membahayakan. Jadi kalau memang terpaksa gak bisa ya kita diam, tapi menunjukkan atas ketidaksepakatan kita. Dibedakan antara darajat dengan marotib ya. Beda no. Darajat itu kewajiban derajatnya itu sampai berapa, dia tidak diperbolehkan untuk hanya melakukan, tidak boleh kalau memang mampu yang atas mengambil yang hanya melakukan yang bawah saja, tidak cukup. Tapi lah marotib itu kudu tertib di dalam melaksanakannya, dari bawah ke atas. Ngoten. Ya kayak silaturahim niku wajibnya dengan mal. Yajibu alaman lau korobatun ayu inau bil mal. Baru kalau sudah tidak bisa dengan mal bisyaro. Kalau tidak bisa dengan syaro bil aku anabil badan. Kalau anabil badan nggak bisa dengan syaro. Kalau tidak bisa dengan syaro ya dengan kitabah, SMS, WA, Tapi itu malah nggak pernah dilakukan. Jadi ketika itu laku idza udlika silaturahim ziarah. Padahal nggak cukup kitanya dengan ziarah itu kalau mampu dengan mal. Cuman siapa yang kewajiban dengan mal ini yang masih menjadi permasalahan. Nanti akan dibahas di dalam bab nafkah. Tapi secara Imam Syafi'i itu sederhana. Wajib bulan wajib ala kuli mukallafin apa tarku jamil muharramat ninggalaken sekabehane pira-pira perkara kang den haramaken mujmaun alaih makluman bidin. Contone kaukukil waliden kaya wani nangi wong tuwa loro. Magwal wani wa madr kamal wani. Ngene ya masih perlu dikaji. Karena di sana itu ada qat'ur rahim, ada silaturahim, ada laisa biqat'in wala silatin. Ngono nih. Enek sing berpendapat pokok gak silah qat'un ngene. Nah, iku lek dibahas yo malah Jawa meneh kok wis gak sida. Khatam ngaji mula. Nah, ya titik-titik ya. Kaukul waliden wa qat'ir rahim.
Wasyur bil khamri wa qatli nafsi, membunuh awa-awaan wa akli riba wa zina wa ka'af'ali qaumil lutin, lan penggawe ne kaya penggawene kaum Lut. Penggawene kaum Lut itu apa? Penggawene kaum Lut ini ku liwat di mburi, ngono dalan ngarep urat mburi niku lho. Alladzina rupane wong akeh la kaum kang rusak ing alladzina sapa Allah taala bizunubim sebab dosane alladzina wa ya utawi af'ali qaumi lutin iku aliwatu, liwat. Apa mana liwat? Liwat buri wadi dabar. Wa muharosat wa kafali wa muharosatid dikati, adu jago kuwi haram, dilarang. Tapi itu di polisi kayak polisi nglarang gelut lho. Wa munato khatul kabasi atau kibasi, wa munato kibas lan adu wedhus gibas, wa nuksonil wa munato khatil kibas wa nuksonil mikyali lan ngurangi takaran kok dikurangi. Lek naker dikurangi, rata kerane sing dikurangi. Wal mizani lan ngurangi timbangan. Lek nimbang ora mantep ngono ora kena timbangane dikurangi ora kena. Wa dukhulil adiwal aqwanuksani ma yuzanu bil mizan nasen musune ngono. Nah dibuang khifah kene. Wa dukhulil hamami lan mlebu nang blumbang patusan anget bila miksarin kelan tanpa jari ayo kuwi. Oleh atus di blumbang mudah blecet ora oleh. Seperti mandi di Kali Bokong. Apa Kali Bokong niku ya kali lek kowe liwat mae ketok bokong ngono kae. Kudu jarian, kudu sarungan. Mizar niku sarung manane ya. Kanjeng Nabi niku sarungan. Wajibulan wajib. Ya kaya maksudnya nggo pakaian lho. Aidon kalimane apa nahyu murtaqibiya ning nyegah wong kang nglakoni muharramat. Aifa iliha tegas aifa iliha kena fa'ilah kena. Lafaz yang diatofkan kepada jernya masdar niku kena diwaca mura'atan lil lafzi mura'atan lil makna. Wa juromayat ba umajuro wa man ra'a fil itba'il mahallafa hasan. Asaliwat wa ba'da jarril ladzi udhifalah kamil biraf'in aw binasbin abdalah wa jurramayat fa umma jurra wa man ra'a fil itba'il mahalla fa hasan. Walau sobian senajan bocah cilik iku kudu dicegah nglakoni perkara haram senajan niku mboten haram bagi dia tapi mung min haitsu zatuh tidak min haitsu fa'il. Waman ugulan nyegah in murtakib kohron min hasangim haramat ing qadaru. Lamun kuwasa sapa sing mukallaf ali ngatasi nahyi wal man'i bil yad au bil lisan. Wa ila lamun ora mampu bil yad wa bil lisan biana jazakan kami ento apes mukallaf anin nahyi wal man'i ma'al qahri serta ni maksa bidzalika kelan kuno yad lan lisan wajib maka wajib alai ngatasi ajiz anzalika saking mengkono bil yad wal lisan apa ayung kira ento ingkar sapa ajiz zalikal bukun mazkur minal muharramat wa fa'id dalan wong kang lakoni muharramat
apa sing wajib ayung kira ento ingkar sapa si ayak rohahu yen to nyegah sapa sengit sapa wong ing mukallaf wayan hagulan nyegah sapa wong ing itu penggaweane mukallaf ngono wayan hagulan nyegah sapa wong ing fa'iliha bikal bihi kelan atine ajis lima krono ono hadis rawa kang riwayataken sapa Muslim an Abi Said Al-Khudri radhiyallahu anhu rupane annahu temesne Said bin Khudri rawa Muslimun annahu ing temen setuhune annahu ing temen setuhune Said Abi Said Al-Khudri iku sami tu kala dawuh sapa Abi Said sami tu midanget ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidau sapa Rasul manuta sapane wong kura alamun ningali sapa man mingkum khali tetep saking sira kabeh mungkaron ing mungkar fal yuwajiru moko becik ngowaono sapa man ing mungkar biati kelantangan iman fa ilam yastati moko lamun ora kuwasa sapa man fa bilisani moko kelawan lesane man fa ilam yastati moko lamun ora kuwasa sapa man fa biqalbi moko kelan atine man wa zalika uta mengkono biqalbihi iku azabul iman luwih sethithik kewajibane wong kang iman. Faqaulu mongko utawi dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane man ro'a ai iku ai absara iku ai absara tegese ningali sapa man aw alima utawa weruh sapa man iki ro'a bi makna basar ro'a bi makna alima bahasa utawi kiman bimakna aku man ro'a aku man alima iku akrabul luwe parek wa qaulu utawi dawuh Kanjeng Nabi rupane mingkum ai min hadil umat lal mukhatabina ora wong kang den khitabi faqat jadi semuanya umat walaupun khitabnya kepada orang mukhatab pada waktu itu orang yang hadir wa qaulu mungkaron iku wa malaisa fihi iku wa qaulu dadekam seripan karon iku wa ya mungka qauluhu iku ma perkara laisa kang ora ana iku piing dalem ma laisa kang ora ana iku piing dalem ma laisa kang ora ana iku piing dalem ma laisa kang ora ana iku dalem ma paridallah ridane Gusti Allah min kaulin saking pengucap wa fi'lin dan penggawe apa sing gak diridoni karo pangeran itu namanya mungkar. Awal ma'rufu tawi ma'ruf iku didus walike malai safihi ridallah berarti apa sing diridoni Gusti Allah iku ma'ruf. Ma'ruf sapa ma'ruf perkara sing diridoni pangeran mulane wong jenenge ma'ruf itu selalu diridoni karo pangeran. Wa qaulu ta'i dari Kanjeng Nabi rupane fal yughayyiru ai fal yusibhu fal yusil moko becik ngilangono sapa wong ing mungkar biati kelantangane wong fa ilam yastati moko lamun ora kuwasa sapa wong alisalata ing ngilangi bima kan perkara zukira kang den tuturaken apa mafa bilisani moko kelawan lesane man fa ilam yastati moko lamun ora kuwasa sapa wong kelawan lesan fa biqalbi moko kelan atine wong wa qaulu dzalika wa dzalika dzabul iman ay aqallu samaratil iman tegese luwih kiti-kiti buahe iman iz fihi karena iku tetep ing dalam qalbi al karahatu tawi sengit bakot jalan teman-teman teko fi riwayatin walai sawaro azalik walai salan ora ana iku waro azalika samse ada sak mburine mengkono karohah minal imani saking iman apa habbatu khordalin sak bijine sawi ai lam ya bekora tetep iku waro'a hadil martabati sak mburine iki derajat apa martabatun ukhra di ana pratu mesin mukallaf iku dalam yukrihu dalam yakrahu ing dalam marikalan ora sengit sapa mukallaf ing mungkar bikal biklan atine mukallaf
Fakot rodiya ora ingkar berarti ridho sapa sing mukallaf bil maksiati kelan maksiat walaisa lan ora ana apa ridho bil maksiat iku min sya'nil imani saking tingkai iman fa ulima maqaten werwi min dalika saking mengkono-mengkono azaful iman iki ana sing apa itu namanya ini azaful iman kok wazalikat kai adoh mulane apa niku jenenge adoh niku biliat wa zaful iman yo enak-enak niku dalika annahu la yakfi wa fa'ulima maqaten murimin dalika saya mengkono niku jenenge azaful iman iku layak fiuran apa ana temese kelakuan iku layak fi apal waktu mituturi liman kedhi wong amkana kang kongang iman apa izalatu ngirang iman biliat dadi lek dituturi tok ora iso ilang ngono lho maksude gak cukup dek mau itu tok harus sampai diteruskan dengan yat tapi bukan berarti langsung dengan yat dulu ngono lho nah niki maknane ngono maka jalan teman-teman teko fi riwayatin apa walaisa wal azalik rendi bang wala karohatul qalbi lan ora cukup apa sengit ati lima sengit di atine tok liman kedhi wong kadaro kang kuwasa sapa man ala nahyi bil lisan tambihun la ta'arudo ora ana perlawanan iku maujud baina qaulihi ing dalam antarane dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane man ra'a minkum mungkaran fal yughayyiru ila akhirih wa baina qouli ta'ala ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Andra kene ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum netepana sira kabeh anfusakum isrusun awakmu ae. La yadurrukum ora mbayani sira kabeh sapa man wong dhalla kang kesasar sapa man idza tadaitum dalem mari kalane oleh pitutur sira kabeh. Kalau kamu sudah mendapatkan petunjuk maka sesatnya orang sesat tidak akan ada pengaruhnya kepada kamu. Izmaknau krana utai maknani la yadurukum man dhalla idza tadaitum mindal muhaqqiqin iku annakum temen sira kabeh iku idza fa'altum dalem mari kalane nglakoni sira kabeh mak ing perkara kuliftum kang wis den perdi-perdi sira kabeh pikirana berarti kamu sudah nahi mungkar dengan niat terpaksa ada maksiat terus la yadurukum mengko ora mbayani sira kabeh apa taksiru ghairikum gegabahe sak liyane ira kabeh wa idza kana dalam mari kalane ana iku apa mengkono niku lho jenenge annakum idza fa'altum makul la yadurukum taksiru ghairikum iku apa ngene wa idza kana dalam mari kalane ana apa hukum kang bener iku kazalika ipun kono la yadurukum taksiru ghairi idza fa'altum la yadurukum taksiru ghairikum famimma mongko iku tetep sing asing perkara kulifa kang den perdi-perdi apa bihima al amru dai perintah bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Fa iza fa'ala maka ing dalem mari kalih nglakoni sapa man zalika mengkono amru bil ma'ruf wan nahyan munkar terus walam yang tasil lan ora manut sapa al mukhatabu fala ataba mengko ora ana pemangklah-mangklah iku maujud ba'da zalika ing dalem sawise mengkono amar ma'ruf nahi munkar alal fa'ili ngatasi wong kang nglakoni dikauni krana anane mukallaf iku ada wis nglakoni sapa mukallaf wis nekani sapa mukallaf ma ing perkara alai kang wajib ing atase mukallaf fa innahu fa inna ma alaihi mongko ing pistine iku wajib ing atase mukallaf wala amru perintah doang lal qabul ora kudu diterima pama alaina illal balagh hakadha kaya mengkono likaunil fa inna ma alaihil amru lal qabul afa dawe faedah ing dalik ing sapa Ahmad Al-Fasani wajib bulan wajib ala kulli mukallafin
apa mufaraqatu maudil maksiati misai panggonane maksiat aitajan nubu majalis isu tegese ngedahi pira-pira panggonane Allah khususon apa maneh majalis azur ngedahi ing pira-pira panggonane saksi goro sur saksi goro wal batil lan batil waraswatu kodok isuk lan raswah ngodoni nekan isuk nyogok kudot isuk waraswati kudot isuk lan nyogok pira-pira kodi kang ala Ontole kondisi isuk kondisi isuk berarti kondisi saiki. Kondisi lho. Niku sok dawa tapi ala dina rupane wong akeh badalu iku badalu kang padha rubah sapa ala dina anil haqi sang badalu kang padha rubah sapa ala dina ya gawe ganti anil haqi saking hak adalu padha pindah sapa si aladina wal haramilan maring haram akalu padha mangan sapa aladina qalahu ngendika ing niku jenenge terus watu kudo tisu sapa alfasani wal haram utawi kang aran haram min khaisu wasfu saking sekerene utawi dan sifat ini haram bil hurmati kan haram ketika disifati dengan haram ketika disifati dengan haram karena haram bisa disifati tidak dengan haram ketika orang darurat dan sebagainya ngoten ya disifati dengan haram iku ma perkara tawa ada kang ngancam sapa Allah murtaqi wong kang lakoni ma aifa ilau dikesi wong kang lakoni ma bila udrin bil ikobi kelawan siksa ai bibuku ilikop fil akhirat ing dalam akhirat adlan krono keadilan min saking Allah taala wa yakfi lan nyukupi fi sidqil ikobi ing dalem beneri utawa tetep aku ing dalem benerine ikop apa wujude ikop liwahidin keti wong siji menal usod kang tetes sing pira-pira duraka di walaupun toh niku Gusti janji lek perkara haram niku kapan nglakoni oleh dosa berat disiksa umpama sing disiksa siji tok wis cukup sing Gusti Allah wis ora goroh. Nah makanya juga niki ati wong sing mangan riba jelas neraka ora kenek ngono lho hanya dijanjikan neraka tapi bisa enggak neraka karena diampuni oleh Allah. Ngeten iki sing angel neh. Malah bisertane ngapura an gairi saking liyane wahid afadau awe faedah ing niku lho wayak fi bisidikil iqab sapa al makhali wa wa'ada lan ngancam sapa Allah tarikau ing wong kang ninggal manut ninggal ing niku lho ninggal ing haram ayam disalan dikasih krana manut keliru wawa ada mangu tawa ada ya mak wawa ada lan janji sapa Allah tarika ing wong kang tinggal haram ayam disalan bisawab kelawan oleh dijanji oleh ganjaran wal imtisalu maka utawi wal imtisalu maka utawi manut wa ya manut iku bi ayyakufa dalam gambar yen to nyegah sapa wong nafsu ing adene wong anil haram adai kang ngajak lidai nahyi syar'i krana perkara kang ngajak larangane syariat. Nah, berarti walaupun ninggalno perkara haram bukan karena dai nahyi syar'i karena ajakan larangan syariat yo tetep dosa. Dia akan mencuri lalu mencegah mencuri
bukan karena larangan syar'i tapi karena ada polisi. Lagi tetap berdosa, menurut karena dia tidak karena larangan syariat, da'ina syar'i, tapi khauf minal makhluk, ngoten. Bi khilafi ma kita bedani masalah lautaro kaula mun tinggal sapa wong ing haram linaki khaufin krana padane wedi min makhlukin. Au khayain to walau au khayain to karena izin au khayain minusange makhluk au jazaat au ajaza ora mampu sapa wong aku sing haram. Sebenarnya dia akan mau lakoni tapi ora mampu. Nek ngene fala yusabu mongko raden ganjar sapa wong ali ngatasi tarkul muharram. Wakala intaro kaula mun tinggal sapa ing haram bila qasdin ya ora oleh ganjaran. Kama fi takriri Syekh Ahmad Ad-Dimyati. Faslun fi auqati sholati kang tetep ing dalem mertalaken pira-pira waktune salat. Iya ngaji ngono.